Ini penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungannya apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatini jin ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Lagine nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden ki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Tak ibune kok ora padha to kaya. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih Pak, wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Nggih, nggih kedah ndonga tapi nggih kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari Pak. Nggak bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina ngono. Wah iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ra iso disepelekan. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Ngaton ngadi ombeni wedang panas terus, ya. Iya. Mun nek ora mati ya adus wedang panas. Iya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Heeh. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dangkat siji terus. Ngene iki tengkleng. Oh, niku ngaten niku kados gareng niku tengkleng. Ah, iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kok iki nok. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske. Kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama Bapak, udah saya tinggal aja nggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek niki gula wentah. Gulung komeng. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan kok. Guling gula wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabekti katur Paseno ingkang minulya jagat. Heeh, mau disebut sapa Pak Lurah? Pak saya sinten? Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi kok? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya, tak amini. Ning yo piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben bengi ora haji-haji. Aku ki soalé ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadonyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Aja tumen duwe duit terus munggah haji mongko Al-Fatihah ro ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe nggih. Kudu sing menep tenan. Aku wis nindakke 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh
Wong kaya kowe iki ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Gak ono gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih tak akoni aku isih reget. Aku ora duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan no. Dijamangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku dadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Zaman semono skripsi no. Iya. Zaman semono skripsi nulis tentang aku. Kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak. Nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat yo diental. Bareng bojoku metu aku ling rawi. Ndak seneni ya, wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbangono katresnanmu. Nggih, tapi niki pawone sik saking Pak Mantep mon nggih. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kalih Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Manah yen keteman bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Okay. Nah, berarti iki lagu ciptaane Mantep Su Tengkleng. Mantep Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kok nek nyenengke pepundhenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Heeh. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem mayang. Oh iya to. Tahu sejarah iku. Pun ate niku. Tahu mergane apa? Ah. Ora kok pamer, ora kok umuk aku nderek Pak Bono, Blasio Subono kuwi saka STSI ning Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang ki ora butuh suluk. Mayang ku ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelelehmu gecul lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dalah suaraku mari kok ya dilalah no. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya iya, kae Gusti aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula Gusti. Lah pripun? Nah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yoja Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Ya, ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyai luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Heeh. Nek arang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngegeki dhuwit, kula baleni Gusti. Iya. Saiki wis ketok pinter macak no. Iya. Biyen dek pertama kali nyinden yo rambute iki dihespray ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Ah iya, ya angel ini enggak bisa disisir, Pak. Ya ditlateni ya. Ya ngarep kene iki nek wong wedok gelungan kan disemprot terus dundurke iso rapi. Nek ngene Risa ora malah ngadeg. Lho. Sisire tugel ya, Pak malah. Ah iya, ya bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik.
Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Kene ngakoni. Hah? Kene ngakoni nek aku cantik. Aku iki mbiyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok senengane. Sindenku ki kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget-ngreget. Iya, iya. Darmane kedasu mandeng. Ayo, nadane. Nggih. Senadyan hamong sedelo nambani sesameng ati. Matur sembah nuwun. Ya, pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Oh, sinten, Pak? Ora ana jenenge mengong tulisan nomor, ya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya, iki ya disiarkan langsung streaming no. Ya. Kathah ya sing streaming 21.000 sementara. Nggih, Ya, Calang sing Seno padha nonton. wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ana? Nggih wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Apal aku. Kabeh tak cedhaki ya angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku ya ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku ya ora duwe pasangan. Ya gek golek selak tuwa. Lah ngopo nek tuwa? Ah, anak dipangan iki tane. Yo. Mangga. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amung tansah impang ana katresnanku Pak Seno. Ya, luar biasa. Ya, panjen ya bocah pinter dadine ya nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya ming mbuh no. Iya. Paling ning perapatan kae bingungi nyatane saiki S2. S2 liragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 liragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi Pak, silakan. Sesuk iki tak kon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Doktor Elisa. Nyinden mingan. Ha ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya akeh lek gelar doktor ki. Mulai iki lagi nyelengi no. Iya. Ya kowe iki ngragati Arasudi. Kowe angkre kon. Kowe iki aja kok ngragati sinden. Iuran wiyaga lara wae moh. Salahe kok dadak masuk angin barang aneh-aneh. Sehate kepenak kok dadak do masuk angin. Iya. Ya senengane to ngonoke kok ya Mak. Iya.
Iki eneng anu nok. WhatsApp ya. Saka sapa? Tak wacane dhisik ya saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Wow. 100.000 liwat transfer. Oh sak yuta kok no. Wow. Sak yuta. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ah ya wis ben. Gubuk Asmara kok sak yuta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, iki ana dhuwit sak yuta. Ya, le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku enak. Ya. Ya. Jumeneng ki Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Lumayan, ya. Nggih, sugeng dalu. Ha, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Hah? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Ya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Lah nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikekke ora? Kok ora ngisen-isenke wis Din. Iki ning Jaban Rangka iki ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tau apa? Ora tak kekke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak kekke aja kuwatir dhuwit sayuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Kayak wis to nembang kowe kan cangkem pidun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Iki mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Ning luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi rasa cerewet sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo ben ya wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna salam budaya klasik Mas Zain Boyolali. Oh iya. Ya engko diaturke. nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njurku. Aku kok meninggih kaya Sajayar tok pek kabeh. Mboten. Idum kancane ora. Lah ngene penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ana kowe ora semangat iki. Alah.
Gayane. Tenan aku anggere muni mayang Tati Nijin ngono rasane saya ora ndek kekuatan ora. Sakine nek aku nang kene kok ming diunek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek tak kon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Tak indene kok ora padha to kae. Mesti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Iya. Wiwi mane nyingkar nyingkur Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan ya aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. apa asline ya ayu lho. Jewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok meko kae. Karo udut, mosok udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dhek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula Pak. Kula jan kaya teng dicemplungke teng Kawah Candra Dimuka nanti. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyote kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Kok mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya ora. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong maradaya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kok mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine jewowok ora karo-karuane. Oh, rai kok jewowok ki piye to? Aku ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatin tak jak mayang ngono. Lah niku tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Kenapa? Aku iki turun jingkrong niku cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku bateng ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler to aku. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong. Kalau sinten Pak ngobul. Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Yo dipak-pok. Oh malah pok-pok yo. Apa? Mosok yo semen. Apa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi Tenan. Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko,
Kowe iki ora nang ngarepan kok senengane goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku karo Tati ki Tom and Jerry. Tanggri muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jarine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kuncingnya ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Guys, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya kowe lak karepe aku ndek buntut ta? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ae. Ya. Nek menggo ngentas. Aku sarep mangap lho. Ya mangap. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang Ore. Tresno tulus nadyan ingku buk asmara. Ya, mangga. None nanone nano. Mangga. Yen liwat aku kelingan gebuk kae yen aku leren ning aku maaf
apa? Ya mandek kene iki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya sajake wis ora seneng karo Tatin. Kaya engko mandek kene apa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lencong kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lencong mesti ora ono wong telek lencong. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngerti Wong kata-kata. sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Pas pelajaran turu. Ora turu ning kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Gendring nyanding kuwi apa jenenge iki? Jenenge Apa? pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku, ngono lho. Alah sing ati senengi apa niku? Paling mung kon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha ya kayane. Ya beda. Ya kene Mbah. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki oh madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bul padha. Ya. tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok udu ye? Iya. Kupuk kae nyimpen wajah ya. Tumeka saiki. Kupuk kae kebak rino. Wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula Terus piye nek ngono ki le joget? wong Kemayu iki akeh sing gething. Rasa sok Kemayu to. Saiki ditekoni kae gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak karepe dhewe kok. Mongko den kuwi nek ngendhangi trampile ra jawab-jawab. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Babla apa? Nek dikebulke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Moh Semaput nggak? bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil lah. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki, Rasa. Denko iki. Si bar iki apik Denko wis delok. Awas nek. Nek manut aku apik wong Denko ki nek aku lunak kok. Dikendangi sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirat joget piye. Ya, ya. Delok tangane leutil-util. Catatan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe tadi karwa markolere gubuk asmara. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngopo? Gah aku.
Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lah apa? Tekok ki segendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Are entuk nesu kok. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asmara. Lah aku piye leng? Versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Ayo jogate yo ngeber. Entuk tak gitu kena. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Gitu joget-joget ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Iya. Lah wis ngene kowe langsung ngeke. Kowe wis mulai ngene, kowe langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nanti ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewuhke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Kowe ra ngene. Kowe kowe mulai ngene. Jenengan? Lah aku yo ngetot nang burine. Teng. Nek ora ngono tengane. Ngene. Lah? Emah ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emah wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya? Dan ya matur nyonya. Ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah cilaka. Nyo, sayuta. Oke, siap. Matur. Hitung ndak berani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Aku ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra, pembayaran iki butuh pajak. Paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Loh, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mengko dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekeninge Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya wong kowe mecucu ora tak iling-ilingi kok. Sing copot apa? Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Mbok. Piro kuwi mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih, matur suwun. Denko lagi ya. Alah. Hayah. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang den kuwi ketoke ada sesuatu. Iya. Paling kalau denku mung dinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Edan. Iya.
Ayo iki isih ana siji no. Ya sing urung diaturake. Heeh. Pamnunan kadung tresna apa ora prayoga diaturke engko gara-gara ya mak iki siji iki eneng siji meneh. Apa nyuwun apa jeneng iki banci loncat. Bajing loncat. Kudu banci. Iya. Banci loncat ki ora ana iringane ming uwi wis do meloncat dhewe-dhewe. Iya. Mergo garukan. Ya, bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh ya. Diaturake. Nah iki nek sing joget Mbak Aprilia apik no. Wah iya iki Mbak Aprilia iki jurusan tari. Oh apa? Embuh. Senengane wewaton kepo kowe. Sok tau. Kepo kok sok tau. Pengen ngerti. Ya ayo jumeneng berdua. Ya. Ya. Arek aku tak ganti keprakno. Ya. Kok nampani kok ora gelem. Nah, ya. Ya, Mbak. Kendangane lho Den kowe iki penarine iso cara nganu tenan iki apa Jawa Barat. Oh iya. Kumaha di dia? Iya. Kumaha. Naon. Iya. Naon jo belek-belek aku, belek aja jodokanku. Kudu kuwi lagune kok naon. Iya. Kowe iso basa Sunda. Wah, aku ki nek neng Sunda ki wis pirang-pirang wong Sunda ki kebatinane kuat no. Wo. Ha to. Heeh. Aku tau neng pasar tuku pelem, liwat neng ngene cah nom-nom do mlumpuki aku. Kono muni, "Mangga, Bang." Lho kok ngerti aku nek nggawa pelem aku ya. Tak baleni meneh, let pirang dina aku tuku pelem meneh. Liwat neng ngene wong nom-noman kuwi ya "Mangga, Bang." Wih lah ngerti tenan iki kebatinane ampuh. Ala dina aku tuku salak. Kono muni, "Tet salah jebulno." Kono muni, "Mangga, Bang." Aku muni, "Duk, salak." Aku ya ngene. Mangga iki monggo. Lah ada neng terminal, wah wis cilaka tenan. Iya, aku neng toilet didodok karo wong Sunda, dok. Mang, atos. Aku bingung nek jawab terus gregetan tak jawab, ora encer aku ya. Jebulno mang atos ki mangi Bang, atos ki wis apa urung ngono lho aku ora dong ayo olehku nyauri encer. Iya ning encer tenan kono wis luweh. Antil ora. Iya, Mbak. Langsung napa? Dibawani kok langsungan. Aja tirutatin. Ya. Gunung. Nek pancen ngerti diartekke iki. Oke, silakan. Ora dong basa Sunda tak artekke. Gunung, ya gunung. Ya. Galunggung utawa basa kramane galunggem. Heeh. Napa? Galunggem. No? Galunggem. Oh, galunggem. Kulo mau galundeng. Aduh. Galunggem ora mara tuamu. Gunung. Wis kok kaya bojomu muring-muring to? Iya. Lah napa to, Pak? Ora apa-apa, aku ngartekke artikulasi apa syairmu lho. Iya. Ben para masyarakat njelok cepaga ngene paham basa Sunda. Mergo wong Sunda ki paling apik ditiru no. Kok paling apik ditiru? Contone wong Jawa. Kuwi nek ning Jakarta seminggu engko mulai wis lali basa Jawa. Kuwi wong Jawa. Engko tekan ngene, "Aduh di sini panas banget ya, Bang." Alah, wong asline njelok kok ndadak panas banget. Iya. Kuwi kadang-kala sok lali asal mula bukane nek wong Sunda dodol burjo nang ngene 15 tahun, ketemu rong dodol burjo 10 tahun, basane tetep Sunda. Kuwi le ngajeni karo basa daerah kaya ngono kuwi. Iya. Nek nang kene wah wis kowe ngerti karo wong nggon kono jejer kuwi wis. Mami, aduh, mumet ndasku. Mergane wong biyen ndak arep makane Jakarta nyeluke simbok. Wo,
bareng tekan omah kok mami. Aku pergi dulu ya Mi, nanti kalau listriknya oglangan. Nah. Yes. Monggo. Gunung meneh. Sumedang ketunjang. Gunung Sumedang ketunjang. Ketunjang iki tegese ketabrak. Ya, dadi nek arep nyawang Gunung Galunggung. Neng pungkure iki ana Gunung Sumedang. Kuwi nek nyawang ki kaling-kalingan Gunung Galunggung. Oh, artine ngono kuwi. Telaga Blumbang Gedhe. Heeh. Sangkawayana di sekitarnya. Jadi di antara Gunung Sumedang dan Gunung Galunggung itu ada telaga dan pemandangannya di sekitarnya. Oh. Rembecik di tengah gua. Rembecik kuwi adus. Ha iya. Adus di tengah gua. Lah apa ana banyune? Kae lho banyu saka stalagmit. Kricik-kricik nggo adus. Oh. Junjungan. Nah, rung rampung adus wis dijunjung. Wah. Sing junjung sinten? Ah sembuh kuwi artine ngono kuwi kok. Dadi rung rampung selak-seluk junjung ngono wae lah. Terus ulah pundung mon ngandel ora ulah pundung. Pundung iki basane Jawa dipondhong. Heeh. Dijunjung dipondhong. Terus dijegal ndasmu. Ana wiyaga sing muni dijegal. Wong kae radong basa Sunda ki gatekno sik to. Dijegal piye ora? Turi sungkur. Lah Ulah sungker. nah, rekane mondong, rekane njunjung, tudi sungkur tiba bareng. Oh. Ulah sungkar, artangi wis kangelan, sukar iki sulit. Heeh. Sulit iki asu jengkelit. Heeh. Tedi. Teyan. Tek iki basa Jawane mbok le bengung kok nek menyura to. Tek iki basa Jawane endi? Heeh. Dadi bar tiba kuwi terus goleki endi iki? Ha, ning jero gua to peteng. Endi iki? Endi? Bareng ketemu Teyan. Ketemu iki. Ha iki Teyan. Heeh. Terus Tarim. nah, bareng ketemu nyeluk kancane. Rim tarim. Tarim. Wis teko tarim ki demlek. Terus Tarim Raga Wayana ki awake. Dadi siji mau wis rampung terus nyerimnya kari kowe ngono. Niku wong pinten ceritane? Wong loro tarim karo kancane mau lho. Oh, Sing kancane ngundang rim tarim teko. Sing siji rampung terus nyerim genti kowe ngono. Tarim niku lanang. Lanang. Oh, sing citoke Lanang kabeh, sing junjung mau ya lanang, sing ngadus mau wedok. Oh. Bar mepeni mau le adus mau. Wah. Ora kuat mula ambruk alemu. Ha iya. ngancik. Ngandel ora, tarim terus ngancik to? Ha iya. Ngancik niku napa? Ngancik iki ngadeg. Heeh. Ngancik di negara di Sunda. Ya,
njogeti ya, Mak. Mbak Aprila sing joget. Monggo. Omongan sik yo, men sing joget keju. Adi Mas, ngene iki terus. Ah, dhewe omongan rak kowe wis malah mangkel mantuk piye to iki? Ora gesus to. Gesek ning sing ngerbah bola-bali. Ora masalah jare. Ora masalah nek sing ngerbah. Sing ngerbah apa ya iki? Ya.
Matur suwun, Mbak Ayu kali Mbak Aprilia. Ya, wah. Ya kurup ya mak iya dadi Mbak Ayu ya ora sempat nyanyi karo joget ki ya ora bakal iso luwes. Ya. Mula penjogete diaturke dhewe. Ya, sesuk mbok macak penabuk kon joget. Sapa kuwi cangkeme? Diajarin joget no. Ya dienggo lara-lara weteng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo gentenan, Gong. Ayo saiki genti. Ana panyunan saka Mas Zain. Heeh, saka Boyolali. Ya. Sing sore mau urung diaturake apa? Kadung Tresna. Ya. Sing bareng nyekar. Ya Mbak Ria. Ria Jenaka. Ya. Men jumeneng ya, Gong. Men semangat ndak ngantuk. Ah iya. Monggo Mbak Ria. Alon-alon. Nah, ngandel ta? Pundi niku? Undang keme Bagong. Senengane kok beda wong ngadeg to. Wong ngadeg ora beda ora seneng. Ha iya. Ya, monggo. Mbak Ria ngaturaken kadung tresna. Ya, men supaya saya gemerengseng. Monggo dibawani. Apa kae sing kae? Aku tresna wong lanang, aku trima mati ning waton tresnaku tak tampa ngene lho. Oh nggih. Wong wedok goblok. Ha iya. Nggih mboten goblok kok. Wong trima mati waton tresnane wong tresna kok ora ditampa ki mbok ya wis. Ha iya. Kok malah sepoto sing ora-ora. Cakepane iki ora dadi. Lah nek sing ditresnani nggih niku kok. Ha iya, nek ra ya rasa dadak trima mati. Nggih. Sing wong lanang pirang-pirang. Nak niki, Pak. Surebo. Ayo saiki kowe lah, kowe aja netangi tensine Bagong lho. Lha. Iki wis menep lho iki. Lah yaene tok gawe. Wit sore kok gur muring-muring wae. Nah iki ngene iki nek ora kepeneran aku. Iya yo, ge wis. Ku tak tukake masker. Ngomong masker kok 5000 kok nggo ngopo? Maskere mboten cukup nggih lambene Bagong niku. Niki napa? Pancen kudu nganggo nganu niki serbet. Serbet cap kalong. Turu wae kok. Wis merem. Apa sih? Ya iya. Ngantuk Mbak Tatine. Ora, kowe iki pancen topo e kowe iki. Oh. Nek yaketen topo ngoten. Kowe nek tak tau turu mboten kula ming kedhep. Kedhep kok 2 jam. Penak banget. Nah iya. Yuk. Sinawang datan boseni. Pancen wong lagi seneng ki sinawang ora mboseni. Nek 2 taun 3 taun petukane. Kuwi meneh. Nggih mboten kok. Manusiawi ngono. Heeh. Nyawa wong petkus aleman. Sapa iki apene ditedhake mic iki? Ana wong nembang kok ana. Kaya dara wedok memet iki. Rekoso tak lakonane. Angger aku bisa nyawang mesti ada. Angger aku entuk nyawang. Ngono kuwi truk wong wedok ki nek tresna kowe mengentuk nyawange Ayem. saguh rekoso. Ha iya. Ya.
wong lanang kundule abang. Wong bagus Kusine biru lambene abang. Aku dadi kelingan aku dhewe. Pripun? Aku pengen lambeku ki perokok tak lambene coklat. Heeh. Kepengen abang tak leleti pop sodan anggere turu leleti pop sodan. Sing abang mung lambene tok kiwa tengen ireng. Dadi kok stopan gantung kae. Oh, wis takdire ngono aneh-aneh. Mbok bengesan dong nonton. Ayo. Yen mati aku wis kurup. Wani mati. Angger tresnaku mbok Pegat tampa wis mati kurup angger tresnane ditampa. Njok ngapa tresnane wong mati? Ya wong jeneng cakepan wis anu lho Gong, cakepan ki nek embane kaya sinetron. Dadi bayangane iki dhuwur banget lho. Kaya sair-sair lagu wae lho. Bayangane dhuwur banget lho. Heeh. Yo. Lamat wis katon tejane yen bodongkat. Bo misruh lho. Sing bodong apane ora. Kae sing mlembung ora wudune sawetenge saiki. Bodong kok sawetenge. Yo. Lamat wis katon tejane yen berangkat terang adu Penggirong ya isih semangat, Gong. Ning suarane wis ora kaya biasane. Loro suarane kaya biasane. Ndang tak. Yo, yuk. Wis yo. Ye. Wis ora. Oh. Wis dari tegese ngangkat cangkeme wis kabotan. Ya wis ora apa-apa. Ya. Bacaane
dengkoe nek ngendange sendan raleman ki ya nyatane penake ra jamak-jamak. Nek gawe-gawe dijogeti angel ra jamak-jamak. Iya. Matur sembah nuwun, Mbak. Rai, Ria. Mbak Ria kok disebut Mbak Rai. Heeh, Mbak Ria. Matur suwun. Iki ya isi ana pamundutan saka Jerman, Truk. Waduh. Adoh. Kono iki awan lho, Truk. Ngowo? Srengenge kan mubeng. Percaya ora kowe? Ora. Rono ora percaya. Wegah kok tekan Jerman ngopo? Heeh. Ya, diaturake sing kepareng nyakersa. Sik. Kira ngomong diatur. Sing kepareng nyekar, kok sing kepareng nyekar? Nyekar ki cokor. Iya. Sapa, Tru? Iya. Coba nek Mbak Aprilia. Ya, iya Mas sing ngunjuken mau urung nyuwara apa-apa. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Apa mau nyune gong tembang kangen, tembang lari-lari kangen. Iya. Wah, ayo joget yo apik. Nembang mesti yo ora kalah apik mestine. Mestine ngono. Coba ki asale saka Magetan. Magetan ngendi, Gong? Magetan iki kidul Banyuwangi. Tutuk gundomu lah. Magetan iki ming wetan kono to. Wetan kono ngendi wong ki ora sok aneh-aneh, Truk. Iya, Tawang Mangu munggah medhun tekan Magetan. Magetan iku pernah Jawa Timur. Wo Jawi Wetan. Tuh ya apa kon? Waduh. Ya apa kon? Bablasen kon wis Surabaya kuwi. Ya, Bagong kaya ora ngerti basa. Monggo Mbak, ngagem dipun bawani menawa mboten? Monggo Mas Bagong pripun? Nggih, saenipun ngagem dipun. Sampeyan kok ketoke gerak karo mulut tidak sama. Lho, maksudnya mau ngene iki, monggo. Derek Mas Bagong. Biasanya kan bareng. Monggo derek Mas Bagong ngoten niku bareng sinkron. Sampeyan mboten sinkron nih. Monggo. Derek Mas Bagong. Lah nembe lho, nembe derekke. Kula niku nembe ya biasa mawon. Wong iki nek ngawi ya wis derek kok saiki nang ngene derek kan wis biasa. Heeh. Iki keprigelane pengendangku ki nang kono kuwi lho, Truk. Ah iya, aku ya ngerti kok ya. Ya, ngerti-ngerti iso dawuh Mbak Aprilia wae lah. Saking sinten, Mbak? Saking Mas sing ngasta kendang. Ngono. Sing dawuh. Iya, ya iso ora apa-apa, karang kekurangan amunisi tadi. Dereng kenal lho jane. Napa? Dereng kenal. Lah sampeyan rak di WA to? Kula. Nggih to. Kula saking Dek Cumpe. Oh, Dek Cumpe iki no, Dek Cumpe. Tapi nggih lumantar koordinator. Nah, koordinatoripun ingkang ngasta kendang menika. Sok pados sinden. Nggih, wingi tau kapusan ning wonten niki jenenge Natalia. Wonten iki bareng tekan gone niku nganggo teken. Nah, kula kan balik. Natalia mu iyem jenenge. Bul tuwa. Monggo Mbak diapun aturaken bawanipun. Alon-alon nggih niki. Nggih, lagi pertama kok sampean. Nggih serak wau lho. Nggih, maksude nderekke pertama niku ora mesti kudu alon-alon. Ampun diladaki kula mengke. Mboten. Ajre. Ora diladaki. Diladaki dia kata, ambuh. Diladaki dinakali. Ora sok dinakali. Wah, nek kula kondang mboten nakal, Mbak. Sing rebab sing kok nakal niku.
Niku nggih dereng tepang kula. Nggih mengke tepangan ngono. Bahaya. Modar. Oh. Bojone muni tepangan, gampon. Jenengan kok terus plerak-plerak to. Mboten. Kuwi mumpung mburimu ki ana cap, kuwi drijimu capna ngono. Iya. Dipun bawani Mbak monggo alon-alon. Apa selera murah krasa Krasa ora rek, krasa. Kowe krasa ora krasa banget. enten terusane. Oh terusane pripun? Sa tenane aku setia ngenteni. Oh, sak tenane aku setia ngenteni. Kowe iki teko. Iya. Neng halte. Sinten niku Mas Bagong? Niku sing rebab niku. Sawa jroning atiku Ketera nek Ketara nek pendak dina nyanyi, pendak dina pentas iki, Truk. Suarane nganti serek ngono ya. Saman mangkulinake ngombe wedang woh, Mbak. Nek teng Jogja mang tumbas ngombe wedang woh niku iso ngeplongke swara. Oh, le tuku nanti daerah Imogiri. Nek Imogiri entek sampean tenggen kula sapokke woh sik mengke. niku kados napa to? Ngenten iki lho. Niki abang warnane. Ngoten. Lho. Bukan sulap, bukan sir. Niku abang. Iya, niku naminipun dawuh menika saged melegakan tenggorokan, dinggo ngilangi gatal-gatal gatal jamur sing dateng kesaya niku saged mari sang-sang niku mboten percaya pokoke lenga ula. Mbok kula nyuwun niku mawon. Lho, kagem percobaan. Ampun. Soale pun nonton jopo-jopo. Oh, ngaten to. Lah wae nawani. Maksud kula kapok. Udut sing mana Truk. Mulane leren le udut. Ndak watuk. Bayi kae ra udut watuk terus. Lah ora bayi, kok kowe bayi. Aku ya sok kaya bayi. Mangga. Napa to? Mboten dom sampean. Sesuk suwe-suwe ra dom. Wong sing tak tresnani tega. Wong sing ditresnani tega. Wah, wong lanang laemane. Biaman, biadab ngopi. Mbak Ayu kok bianter. Rasa kangen tak empat Diampet ya, Truk. jroning Dagu. daku Neno. muga bisa
dadi tombo loro liwat tembang kangen kowe iki iso ngurutke cakepan ora to, Kok? Dadi tombo liwat tembang kangen nek sindene wis muni nyengkok berarti kuwi iki. Oh, tak kira itu. Iki kok. Ngawur banget. Mulane kowe iki basa Indonesia pelajaran elek bijine. Aku seneng elek. Ya wis. Ya wis, monggo. Tembang kangen. Monggo. Tak tak tung tak tung tak. Yo, monggo. Sing gerang ya, wah, sindan-sindan kok. Ayo donggo ngilangke ngantuki carane ngono kuwi. Adep-adepane. Ha iya. Ayo adep-adepan roane. Heeh. Nanti adep-adepan ro Prastiwi. Prastiwi le nyawang entuk dodo. Ha iya. Ayo cendhik kok Prastiwi. Kok matamu gede banget to nek. Wagong ora. Asli kok kowe kenyang fakta. Ah iya. Aku ngomong ora tau gara kok.
Ning iki kejaba saka kuwi, kejaba saka kepiye, Tru? Kejaba saka kuwi. Bapak iki ngenteni bis mabrak cengelmu. Bapak ngenteni Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Kira-kira entuk gawe ra ya, Gong? Kanthi ngucap muga-muga Gusti paring ridho. Oh, ridho rohana utuh. Paring berkah supaya ndara-ndara ki entuk gawe. Ya, yuk disebani Bapak. Yo. Miat langan ninggalang kewan aglarawan dan moncar Dinon lir kekonang sureng sorotetan badan Jagat Dewa Bathara jagat pangestu moro iki ora pangling kaya anakku jangkar bumi naga Bagindo Purworejo sapraptamu wo tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putra kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura Tampanono kula mundingga jimat paripe ndayana ning kasantosan ana wigati apa kula apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu? Wale-wale menapa? Saking pribadi kula piyambak menika sanes. So dipun utus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten. Lho. Lah, sapa ingkang ngutus kowe sowan marang Praja ing Mandura? Mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Badranaya. Oh, wale-wale menapa? Kiai Semar menika dados lantaran ing tumurun ing kanugrahan dinten sak mangke. Namung wanter ngendikipun Kiai Semar Badranaya bilih mboten badhe saged rancak anggenipun badhe maringaken kanugrahan dhateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat srananipun. Syarat sranane apa? Ingkang putra ing Jangkar Bumi dipun dhawuhi supados sowan wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura. Inggih menika Kiai Nenggala Wa Prabu Baladewa. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Antarja wonten timbalan kaya jretangi marang kamurkane wong tuwa kowe ngerti ora yen pusaka Kyai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging sak jroning kulit kuwi dudu pusaka agalan kuwi dudu pusaka ing bisa disilih dening sapa-sapa bae. Nanging kuwi pusaka mapan ana ing anggane awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar bakal nyuwun ngambil pusaka iki anggepe piye? Nyuwun pangapunten, Bu. Nadyan kathah-kathah pangendika paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngambil. Menawi paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken kula nyuwun pangapunten. Paripaksa kula ingkang kedah meksa dhateng paduka Kanjeng Prabu. Piye? Pe cocobang mawi ngawenges kumedhot padoning latri netra kocak
Netra kocak ngondaran diridep nyomangolon caka. Antarsa wonten timbalan. Apa sing mbok kandhake mau wis tok pitung nganggo nalar sing ganep? Kowe ngerti ora? Aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna, tegese aku ki wong tuamu, aku kadange tuwa bapakmu Jodipati. Tegese aku ki wong tuamu Mandura. Lah kok dadi kowe arep ngrebut sarana peksa pusaka Kyai Nenggala? Apa kira-kira kowe wani karo Baladewa? Yoli binatang manusia paling jajalan hati iblis lanak menungso ratatanan bayi wingi sore wani ngadeg jejek ana ngarepe nata Mandura Prabu Baladewa jelek nyawang kelareng jagat kowe. Ayo ketok kate kaya lu kebaran. Dan ku anake Werkudara. Karepe kowe anake Werkudara nek pancen kelakuanmu kaya ngono ku ora wajib kowe diwenehi pangapura. Kowe wani karo Waknu Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wis jelek nyawang glaring jagat semeng rembulan. Waduh. Hei. Waduh. Panus maning jajalan ngantem dodo sesek nganti aku tiba. Wah, Antarja pancen prawira yuda nom-noman sekti kalintang jaya ning berak. Ning apa kira-kira kowe kuat nadahi Kyai Nenggala? Wah, Gretel Nenggala mbuh dadine ora perkara bapakmu kuwi dulurku. Koko Prabu Baladewa. Kresna, inggih. Ora tok penggak modar bocah kuwi. Sampun to. Wong padha karo merang tangan landesan dengkul. Menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak. Ningatane Antarja wani karo pun Kakang. Inggih, mergi paduka Kanjeng Koko Prabu namung dipun suwun ngambil Kyai Nenggala kemawon. Mboten dipun paringaken. Nenggala iku ora bisa pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapulih tedhak wonten ing Karang Kadempel Koko Prabu.
den mrayitna semuriris seka balik titiyane Gandayane Kakang Semar kula karepmu piye to Kakang lah kok dadi mbingung marang para Pandhawa aku sartaning Koko Prabu Baladewa Kakang Semar kepiye mungguh kersaning Kakang Nayantaka Kakang Semar kepiye mungguh kersaning Kakang Semar wah Depol aja ganggu gawe nganggo dolanan Pandhawa lan liya-liyane mangke riyin lho kula mboten ajeng damel dolanan ning niki pancen niat kula mergi kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahanipun astan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula mongko sedaya pun sami prisa bilih kula menika dados lantaran tumedhaking kanugrahan kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti keliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa mung syarate kudu ana seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura lah kula niki ming derajate ngaceplik kula niki ming batur kok arep ngrawuhake para priyagung niku ora ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ing Karang Kadempel nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane lah gandeng samangke pusaka sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kaliyan ingkang kawogan ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wahyu ing antaraning sami lenggah wonten ing papan mriki Ndara sampean weruh to mak biar clorot-clorot wahyu niku panggraitane ora beda kaya menungsa pun mapan teng angganipun Sinuwun Ndarawati lah mula Pandhawa kudu dadi seksi Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggulawentahing Wisnu boten saged uwal saking panggulawentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Yo, Kakang Semar aku ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Pandhawa sampun gela, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumandhing Nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gela. Sampeyan kadange werda waton tasih caket kaliyan ingkang rayi mesti kesawaban wahyu menika aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Pandhita Durna ora tau iso ngrampungi karya jangkae dhewe Semar wahyu tak jaluk wahyu katentreman
Ayu tak jaluk manggon nganggane kadangku tuwa Ndarawati. Kowe sing kudu tak pateni aja nganti gawe pepalanging Duryudana. Wah! Madangi jagat tumungo-mungo paning sapucak ing wukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung